Dulur-dulur sekatannya melantai lebih bagus sih, Pak Arat. Parang kue aja bunga menang gendir marang aku Pagyanar somano tru ilatala selawase dadi kanca durung tau rek tetes daging sampe weruh-weruh wis letak raja satriya ana paran sapa jenengmu Raden Abimanyu Ditya Kala Pedhut Segara bilak lopatine kancaku njaluk mati mara maju. Orang ngerti kridaning dena wadon nak barang bedha mucrak saut sambir ki pundak nggo ngreyok mletuk wancamu. Awas. Thank you.
Wirata Sang Gatotkaca kinem mapakarko suto kong pekapira kresna parto manahar musti saksi miro sangin saran kawang-wang semunggara cipo ing adiku di hadiku Abimanyu ndak pintong korong oyolipo jebel mapan hono ngalas tetandingan lawan denowo boro dimas Abimanyu lermo sawetara pun kakang kang bakah ngenteni marang denowo iki yai ganti mungsuh keparat sapa iki ha nata bringgondani Prabu Alam Gatotkaca kowe sapa pedhot segara aja adiku kang ngayoni ayo Gatotkaca ayo lagi gelak limpamu ha Suramurata Jayamurata hamuk gerib buten aku yen mung lambak denowo kaya mung ora ngepo papat ora bakal ndak tinggal loncat kunangan raja putra pringgondani potol ndasmu dina iki mati wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un lepas soparane jembaro kubure Ndara Abimanyu ora ganggu gawe karo kowe, kowe wani ganggu karo ndaraku. Gusti ora marengake. Mudhunke bledhek nyamber sirahmu. Main-main. Buta tanpa rambut kok wani maju nyang palagan nganggepe apa? Sing tak ndelke apa apa punukmu iki ya. Mangsan. Lho, ndara. Ngantem beteng wis ngerti dadak nambuh angin grapiak-grapiake lho jeng guys piye ojang piye sing cethok lho jeng Gus ya ndak tampa opo mbuh kene pundi niki wau Aku soko kendali soto. Ayo. Racaturan. Mongso ngerti lagi bahasa setan. Neratu gak korep mau ngerti. Nalindro pringgondani perang mungkasi. Doro pringgondani ini perang uranate kok karo mungkur. Mesti ngadep ke dodo. Ora tau ngendani ning mung kasi lho kuwi apik ora kaya iki kelemon ning ora tau menang gajine ngene ngendi Mas iya ngetok-etok nek diopen nyelewet kok duh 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 duh
Isa ajake buta iki bar mangan ilmu bumi. Wetenge kok mlentu yang Petro. Nun. Yen butane isih matura. Kula nyuwun pirsa den piye? Niki mau dinapakke? Ndak potol gulune. Carane motol. Pancat pundake kuwel rambuté huntir gulune. Pancat pundake kuwel rambuté huntir gulune. Ya, pedot, pedot. Praktekke. Golek buta kuwel rambuté pancat pundake huntir gulune. Dadi kekuatane kene nggon rambut. Kuwel pancat pundake untir gulune. Nek nyane ndi motone. Ngawat lengot lengot ni tak ora ni. Nyane ndi motone. Nah. Matamu nang ndi. Wah, iki ning buta ora ndek rambut. Lah iki dikuwel sing endi lho iki? Monggo nek arep motol iki dikuwel rambuté diuntir gulune. Lah monggo iki tanpa rambut iki terus. Iki sing dikuwel endi lho iki? Gus opo? Niki enten lelakon niki. Lelakon opo? Kula niki ajeng praktek, mongko ndara niku ngendika nek arep motol gulu ki dikuwel rambuté pancat pundake. Iya. Hak terus enten buta tanpa rambut niku terus. Carane motol pripun? Wosé dikuwel rambuté. Rambuté mboten enten. Sak rambut-rambuté. Sak rambut rambuté kuwel pancat untir ngene apa ngene apa ah mesake aku kowe iki ya gene lek kok omong ora pati cethok ngene apa la iya lai ya piye ta apa mula kuwi lah kowe ora cetok le omong ngono kowe arep ngopo oh takon ta oh nek dibiak lagi cetok. Hati rak irung kok jalan biaang. Lah iya. Kowe aja wani-wani karo aku. Oh ora ora wani. Wong irung lara ya ditekke mbok ditambake. Oh alah mah. Ana yo nak orang-orang lek nambak ngatong mari. Mak yo aku ndak nambani nak. Piye? Cari nambani piye no? Cari wong Jawa iki dene mandi mek aku iki ndak iki ben mandi. Oh, kene. Sapa ngerti jo pajapun nambani irung melentu. Lupa japu nambah nirung melentu. Bismillah. Wih, ladalah. Wis mari, Kang. Loh, wah, pulih. Pulih. Banget panarimaku, dini wis bisa nambah ni aku. Soko senengi ngatiku nyotak wene duit sewu, Kang. Wis aku rasido perang aku trimo mulih wae margo wis mari. Wong iki nek yo nek kaya. Enak nang ngono.
Ini ni pinjeng anggup ini. Hanya ini mana ini pinjeng duit ini. Yang macam? Apa? Yang nanya ini duit. Kali ini jika emak dia apa tutu kere. Nak main nono? Kali ini. Wes lakon nono dewe kok. Ingat lagi nyambut ayat itu. Loh, aku nggak bintang ini. Cak-cak itu duit ini. Jalan yang ini. Saat panemu bintang. Amu suruh meroto, cahaya meroto, amu kere putan lagi. Ayuh tenul yang dimajwa tandang onoh noto beringgon tani. Mongson jalu obanyu. Iki duwite sapa ora diopeni? Bagong. Lha den. Iki dite sapa? Kagungane Ndara. Kok ana kene? Ndara perang artane Jawa. Ora mau openi. Ajre. Duwite bendarane mau openi ki anggep opo? Nyanyi meneng. Gang mandek gang. Gang mandek gang. Eh, kowe arep ngapa? Kowe arep ngapa? Kowe arep jarak perkara kowe. Loh, kok malah nesu ta, Bro? Ayo, kowe arep marai karo sing saka Gunung Lawu. Oh, kepanjingan. Ayo. Kowe iki aja edan. Sing edan sapa? Ndara mau pasangi. Masangi apa? Duwite mau ditemu Ndara, Ndara bindeng. Salah. Satria kok njuki ditewang turut dalan. Oh, mantap. Abu sudah berata, Jaya berata berat. Ada jaya saya tadi yo, cerita kamu siapa? Tanya tadi kado aku. Abu sudah berata, Jaya berata berat. Masa menjaga kue tadi kado aku. Ayo kue tadi kado jadi aku lo jurang jukru. Bahasa bercakap kui. Agepan dulu bahasa mu. Kakek. Wes dah mutar ke wes. Wes diuruki ke rampung wes. Mana? Wes ini urip ora urung yo ngentek ke wine kok. Tunangsane iki butuh kok metu iki. Apa dikira aku ki wegah tanding karo kowe ngono kok. Ayo rene. Tandang ngono aku mong semeneng. Oke iki. Menang karo Petro tak sembah dridran. Rumangkane iki. Aku kok diwarai iki. Wedhus iki. Ayo kontene legane nganti ku. Ora. Ya rono kang. Ayo digaweke kok minggat terus. Hadiku di hadiku Abimanyu ndak goleki jebul Siadi mapan hono kene kakang mas sembah kula yo wis ndak tompo sampun kakang mas waturi ngandhapaken mengko dhisik durung mari kangenku Abimanyu kula singunen meremo ora singunen hadiku di hadiku Abimanyu
Oh, adikku di Yayi. Kowe tak goleki pirang-pirang pasaran ora ketemu Yayi. Ora nyono yen kowe nyambi dodol suling. Josi. Suling selonjori kok 10. Abimanyu. Kula wonten dawuh. Abimanyu saka ngendi, Yayi? Kula saking sowan Kangjeng Eyang ing Saptawarga. Nyara widhiaken murcanipun pepunden Kakang Mas. Yang berempan paring dawuh piye? Kangjeng Eyang paring dawuh supados inggah pinanggih pepunden. Kula dipun dawuhi suwita dhateng Rama Bambang Parto Dewa ingkang wekdal menika mapan wonten negari Ngamarta. Yen ngono padha marang weling kang wis tak tampa. Sumurupa Dimas pun Kakang saka Pertapan Kendhali Sada sowan Siwanoman. Uga nyuwun widhiake murcaning pepunden. Wanoman paring dawuh supaya aku suwita marang Bambang Parto Dewa kang ana ing Praja Ngamarta. Mekaten Kakang Mas Abimanyu iya. Niki namine pun jumbuh. Sabdane Kang Eyang kalih Kang Wo Kendhali Sada, Gus. Wo Semar iya. Menawi mekaten Kakang Mas monggo sesarengan kula dherekaken rawuh dhateng nagari Ngamarta. Abimanyu supaya enggak kancang ayo siadin tak kanthi ngambah gegono wae. Mboten Kakang Mas kok trimah medal daratan kemawon. Miyos gegono wae. Mboten kulino Kakang Mas. Yeh. Yen ngono siadin disi ono lagu pun Kakang bakal ngawat-awati saka dirgantara. Pono kawan sopo sing arep ndherek aku metu dhuwur hayo tak kanthi. Wo Semar ndherek oh Kakang Mas metu gegono. Mboten. Kula trimah medal ngandhap mawon. Kang Gareng kuwi Kang melu metu dhuwur. Wamoh. Aku kuwi wong ora kuwatan melu metu dhuwur malah mutah-mutah aku. Petro dari aku mboten terima medal ngandhap. Kowe wae gong dari metu dhuwur. Mah. Cuaca buruk. Mangsamu. Menawi mekaten Kakang Mas kepareng kula ngrumini lampah. Iya. Tapi banyu di si ono laku pono kawan podo nirik to bendaramu aku bakal ngambah di gunung ni gonjang gancing langit kawat-kawat tapun lirikin tangging sama wekandung satarang katu wukir moyak mayik. Petro, kula ora mangkat. Mengke kriyen ngentosi ndara kula carane ngambah gegono niku pripun kepengin ngertos. Ngambah ndak gegono tan perbeda nun daratan. Nuwun sewu menawi minggah gegono niku agemipun suku menika ngecacar menapa nyengkerem. Lumrah wae. Limrah? Iya. Kepengin badhe ningali. Iya. Yen kepengin bakal nonton sing ati-ati. Nggih. Rodo aduh. Yen kesamplo sampur perot. Tutukmu. Wah, sampur iki apa nek iso marake perot. Ana mundur. Sampul sampur perot mripatmu. Mripat kok perot. Kula kocape kriyen, Gus. Kok cerat ka cerita? Eh, malah mabut-mabut. Nalendra Pringgondani Prabanu Raden Haryo gagah ngambah ndir kantor. Sancelali wong to. Sancet cinta wis oleh ampuh. Kaya mangi ucap patong nak kon mutung ndareksa.
ora dalang degleng ora ana. Kemruwu ora cetok. Rata sangat kok ngocok inem. Mapakar kok suto. Oh. Malah gilane wong. Nana wis entek. Ora cetok. Rata sangat kok ngocok inem. Mapakar kok suto tekapiro gresmo. Parto manar muci sakti niro. Nalindro pringgon dan arsana pak diri kantor. Gejak pantol pateng akoso sumusuping jolotoro. Kakung karakan hanjrah sabtaning soto kakuluro asauran samono pan meh rahino meko bangkaton sumirat wetan soroting haruno lerene traning sarira po wis mahawaning madya gantang raja putra pringgondan. Nalika semono katingal lintang panjrina wis kekejering awang-awang tumala wong mang kekayon kaya-kaya sung sasmita lamun wis meh gagat bangun enjing lawa kalong salewara ngrebut gancang gelis seluruh pandhari anjrih kawananing semune parembulan wis kemliwang sang nginggiling gunung maruta midit angesisi sagung dumadi ayah angguh kasai sining bawana sireping iwang rai manjing jolotri biar pajar gumanti radit yang ngangaratoni pungon-pungon cahyani mijil saking cokro wanguk-anguk kenditing langit dadi ambah barwanian nelayan belah jagat wetan temah padang semua belak lirisi nentak abit jeni wungus mawono biru cawo caram dadiyo sawiji mijil iro datang semua kuhamung sinangkan saking purbaning kodrat kadereng dayaning sang surya mila jagat miwit tebah pindha ginugah saking nendra
Para kedangan wong tani katingal mijil saking wis mau kanthi hanggiring raja kaya. Manggul piranti tandening kang tinu jamung marang pasabinan tuwin pategalan. Datan kang pun tot ing wuntat mbok sambiwara ingkang ngiring-iringan anggendong tinggo. Kanthi anyangking obor sinambi rengeng-rengeng kasli gegujengan dat akaryo regeging pedusunan. Jahning yaning taloko kati langit kung heng mambang tang pasulan upamaneka Kawusen mangke datan kadhe ngawonten negari ngawu langit. Pandhita Durna ingkang merpeki marang Sang Prabu Suryanggana. Nggih mampah panyayah binandhel lagi. Lebat nagari ngawu langit nagari sakelangkung endah lamun dalu kaya rahina labet kateng sesutya ingkang minangka renggan katitik sarasah kelawan bebatur panesdaya wage wilis linis pita gegabit wungu lirik kuwong-kuwong angawengi wanguning kembang-kembang ingkang jenembangan sami pinetho saponto-ponto pepenthane sarwasari petetane pinatut hanut pinggir mangapit-apit pinintos papan-papan papane taru diri senusun sepasang-pasang pasange gapura pucak jemurut sacengker gedene saking mandra wonge kuwong-kuwong ana wong wilis
lerte jangan musuh domo renyep renyep kati ngalasri madyaning karaton ngawawu langit ingkang renggani madyaning para jenengih nalindra muda turta sekti mandra guna jejuluk Prabu Suryanggana ing mangke sang katong miyos ing pandhapi lenggah singang sono kahadep Rakyana Patih Surya Buntala ing mangke datang dangu kating aprataning pandhita ing Sukalima Dahya Wang Durna tumrejek tanpa laraban kagodha sang Prabu Sigra manem Brama dateng rawuhipun ingkang Rama ning taloko kati langit mambang tang pasulan upamane ka Bintang tulyo kusuma ya sumawur Rangkang kati jalada ing nuwun Rama Penemban dereng dangu sarawuh paduka Rama Penemban putra paduka pun Suryanggana ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk wonten ing sanak pepada paduka Rama Penemban oh inggih nggih anak Prabu Suryanggana sampun kula tampi paring prembage sinartan pangabekti saking handika nggih anak Prabu wangsa pangastawa kula katur nggih anak Prabu kula nuwun inggih Penemban
kacap dong tangan kekalih kampun di dadu sojimat paripih paring pangestunipun paduka romo penemban. Nadian kula mboten kantune wangadi penemban. Abdi paduka pun patih Surya Bantala ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Oh iya ya Mas Patih Surya Bantala wis ndak tampa banget ing panarimaku. Pangestu kula menapa marang jeneng sira? Kawula nuwun sanget ing pamundi kula wangadi penemban. Duh Rama Penemban ndadosaken kagiat rawuh sing maneh rawuh paduka Rama Penemban. Katingos mengko pengawak bojro. Sak sampunipun satata lenggah Penemban kepareng kula nyuwun dawuh. Wonten wigatos ingkang pundi kepareng paduka rawuh ing nagari ngawulangit mriki Penemban. Oh inggih nggih anak Prabu Suryanggana, wale-wale menapa? Sawanipun pun bapa ing Sukarima sepisan kula maringi pangestu dhateng anak Prabu. Kaping kalih tur maos kapang sanget pun bapa dhateng ngandika anak Prabu labet dangu mboten pinanggih. Wondene jangkep triwigato sing perlungger, keparengipun bapa badhe suka uninga. Nalika semanten pun bapa sibo dhateng negari Ngastina. Malah pun bapa munjuk wonten ngersanipun anak Prabu Duryudana tumrap kawontenanipun anak Prabu Suryanggana ingkang sampun wikan sinaraya dening anak Prabu Duryudana. Nalika semanten anak Prabu Kurupati nate paring dawuh menawi anak Prabu Suryanggana kelampan bedah ngamarta tumuli badhe dipun paringi atmajanipun anak Prabu Duryudana namipun Lesmanawati. Pun bapa namung ngemutaken anak Prabu Kurupati paring wangsulan kepareng badhe maringaken atmajanipun putri weton anak Prabu Suryanggana sampun tuntas kesagahanipun. Nadyan to ngamarta sampun kelampahan bedah Pandhawa sampun sirna nanging taksih wonten cikalaning Pandhawa inggih menika para atmajanipun Pandhawa ingkang dereng kantenan kabulan kawusananipun. Dereng ngantos tutuk anggenipun nimbal pangandikan ketungko anak kula pun Jayadrata ingkang wangsul. Ngaturaken ketiwasan bilih negari ngamarta wekdal mangke sampun kenging karebat malih kalian serayanipun para atmajaning Pandhawa. Nem-neman namipun Bambang Partadewa. Panjenipun anak Prabu Kurupati badhe tedhak piyambak dhateng ngamarta nanging kula duwa. Ngemuti bilih perkawis menika dados kesagahanipun anak Prabu Suryanggana. Mila nggih, Nger. Semengko pun bapa Sukalima marang anak Prabu Suryanggana. Wekdal mangke monggo anak Prabu kula suwun keparenga. Angerbat wangsul malih negari ngamarta saking cengkermaning Bambang Partadewa pun bapa ingkang saged sabiyantu nggih anak Prabu. Nyat langen ing kalang nyuwana gelar pandamun cara kinondar kakuneng surem sorote tanpa hajang kasorolan pacaring purna menggekono kasare mongso katiko himohana weng ing welatalah ya jagat dewa bathor wijang wijeling wicara sabdanipun bapa Penemban sampun kula tampi datan wonten ing karempit. Orang ngono kaya ngopo dapuri Bambang Partadewa wanuh wani ngrebut negara ngamarta. Bapa Durna mboten perlu cawe-cawe cekap kula piyambak ingkang sagah badhe nundung Bambang Partadewa. Oh inggih syukura binage sewu nggih. Monggo sesarengan pun bapa. Wonten agaling tumindak matur ing ngayahi, wonten alusipun mangke pun bapa piyambak. Nuwun nggih ngaturaken panuwun bapa. Surya Bantala, luwun wonten dawuh sinuwun. Krikna lah ya petingan. Nderek ingsun prateng nagara Ngamarta kawula nuwun ngestuaken dawuh. Monggo bapa